Selamat Badar. Wah, meneh. Di mesti ono sing bawa suara presiden salah setunggal yo. Monggo-monggo. Pujiane to, Gong. Ana mulane anak-anak kulan foto-foto sing padha nyembah. Sing kuwasa ya ngono kuwi Tuhanana. Sesuk bakal entuk swarga, bener. Kae ana to. Eling-eling sira manungsa, temenan nanggonmu ngaji. Upung tulung katakanan malaikat juru pati. Ngono kuwi. Kowe lagi niki iso. Luwe loro larane wong neng neraka. Lebang geni, rante geni, cawesane wong kang dosa. Ngono. Bebasis. Luwe mulya, bener. Mulyane wong neng suwarga. Mangane nak dilajeni widodari 340. Ora iso begitu. Lah kok widodari 340? Lah kok ndrindil. Angel iki angel. Garang yo ngono kuwi. Wipujane bocah-bocah iki ben doeling. Doelinge ngaji yo. Ha iya, piye apik iki.